Wingi tanggane nyongan wong meteng anyaran. Barang 6 bulan di USG jere ya lanang, di USG maning jere ya lanang, barang metu jebule. Nggih, mung kadang-kadang wong wadon karo wong wadon dolan nenggone tanggane nu meteng karo meteng rembugan weteng. Masa alon jenengan li meteng bunder yakin. Ngesukne metune anu wadon. Jenengan li meteng lancip yakin. Ngesukne metune lanang. Nyatane sing lancip metune wadon, sing bunder malah metune. Ya mbok lanang mbok wadon, wong anak moga-moga ya sing soleh. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa ja'ala al ulama afadhilina lisairil ngawam wa sabbaba kullu sabbi birrahmati minal ghatai wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul quddus salam, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al mab'usu ila sairil arabi wal ajam. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi sihab. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshirul mu'minin, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khusara. Wa qala aidun, khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamah, fatlur qur'ana la sa'iril kalam kafatlil qamari ala sa'iril kawakib. Hadrotal kiram, barang alim, barang ulama, alladzina hum warasatul anbiya, dinangkung wonten ngarsanipun al mukarrom panjenipun Bapak Kyai Haji Suparmin, panjenipun Mas Kyai Husaini, panjenipun Mas Kyai Hidayatul Rahman, panjenipun Bapak Kyai Soekarno, saha masayikh lintunipun ingkang boten kula sebat asma karimipun, ingkang dipun mulia akan Allah lan ingkang tansah kita sedaya cadong donga saha barokah ngilmunipun. Pejabat pemerintah utaminipun kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah minulya, ingkang kula hormati, ingkang sabek ngetik. Ya. Ya. Tak hormati ngetik baik. Wonten ngarsanipun segenap wali santri sak santrinipun ingkang kula hormati, segenap panitia khotmil Quran sepuh miwahane, hadirin awal hadirat, pemuda-pemudi, ansor, banser sedaya kemawon, Ibnu IPPNU sedaya kemawon, rahimakumullah. Sesarengan monggo kita dherekaken angalembana maji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Inggih wonten kesempatan nenjang siang menika kita sedaya tasih dipun paringi nikmat ingkang saking banget kathahipun sepindah nikmat iman Islam, kanthi sehat waras kumpul dadi siji menangi dina iki. Moga-moga umur nang dina iki alias umur turahan dina wingi. Moga-moga turahan umur sing manfaat, turahan umur sing barokah, barokah umure, barokah rezekine, barokah putra wayahe, bagus akhlake, tambah ngaji, tambah ngilmune, tambah sansaya mantep ngibadahe,
kasembadan dongane selamat bejadunya akhirate. Amin Allahumma amin. Nyong ngomong dina kiye miki turan umur dina. Iya sebabe umur kowe duweke Gusti Allah sing dirahasyakna siki si urip ngesuk urip apa ya uranana wong ngerti. Nggih napa nggih? Mari ngono umur panjang sehat berkah. Allahumma sinan jerone wetenge wong wadon bayi lanang apa wadon ya ora ngerti. USG ya kira-kira kadang pas kadang wingi tanggane nyong ana wong meteng anyaran barang 6 bulan di USG jere ya lanang di USG maning jere ya lanang barang metu jebule nggih. Mung kadang-kadang wong wadon karo wong wadon dolan nang gone tanggane anu meteng karo meteng rembugan weteng. Masa alon jenengan li meteng bunder yakin ngasihnya metune anu wadon jenengan li meteng lancip yakin ngasihnya metune lanang. Nyatane sing lancip metune wadon sing bunder malah metune. Ya mbok lanang wong wadon wong anak moga-moga ya sing soleh. Allahumma Allah ngrahasyakaken maning arep mati nang endi badhe sedo teng pundi awak niki yo ranana wong ngerti. Moga-moga nang di papan sedone ya sing husnul khotimah. Allahumma Allah ngrahasyakaken ngesuk arep ngapa nek ngrencana bisa tekan karo orane rencana dina ngesuk ya orana nawong ngerti sebabe dina ngesuk niku dina sing esiadoh sing edek baiki nang buri geberan apa bora meru gina bongge. Moga-moga dina ngesuk Allah maring ijabah kasembadan ulin dia tujuan. Allahumma kapan medune udan ya ora ngerti nyatane mendung banget ora sida panas ujug-ujug ya buh udan buh panas. Moga-moga kabeh ya sing ana manfaate. Allahumma maning kapan tumibane dina kiamat ya ora ngerti sing genah nyong jenang kabeh esuk iki esi ana turahan umur. Moga-moga manfaat bareng Allahumma ulih barokai Quran pun hadirin sedaya ingkang satu kirmatan saklajengipun sholawat soho salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawantu sapangat pitulunganipun. Mugi-mugi kita sedaya umat ingkang pikantuk sapangat khusus benjing wonten ing dinten kiamat. Allahumma ingkang kaping tiga timbalanipun panitia kapurin nderekaken acaranipun jangkepi acara sepindah kapurin nderek donga. Mugi-mugi lare ingkang khotmil Quran dadosono lare ingkang soleh ingkang solihah. Amin Allahumma. Wong tuane sing nyembadani bocah ngaji maringono rejeki sing lancar rejekine sing berkah. Amin Allahumma amin. Bu, bicara masalah anak. Ah, anak wong niki kan kataman kaitane karo anak. Anak niku judule enak. Judule enak. Sangang bulan dinteni metune dadine ya pora prosesnya be masya Allah sing wadon nyekie bapak nyekie banget yakin ayo ke kepriye munyel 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 iya rasane jeleh terus lemes banget yakin ke jenene proses embrio proses bahan bocah patang puluh dina kue mesu banyu campuran
patang puluh dina maning dadi getih blondo, patang puluh dina maning dadi daging blondo, patping telu satus rong puluh dina pada karo patang bulan, roh suci kang suarga digawa karo malaikat lebokak nemeng daging blondo, obah wong isana roe. Ngene pak. Ngene mau ngendi? Sekeli. Paring. Tengen. Kepriye? Keduten. Ananya wane. Bikat biriski gitu tulis rezekine. Ajalihi patine. Ngamalihi penggaweane. Sakiun sangidun bejacilakane. Ditulis kabeh. Ulo gawe selametan ngupat. Kan sih melaku gue 6 bulan dadi bocah wis sempurna tapi esih lemes, 7 bulan wis akas sirae nang dubur, bokonge nang ngisor kaya bayi jagong. Saking akase bayi 7 bulan wong babaran metune sirae disit jungkir, jungkir bahasa Arabe kab bun. Wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebak, luwes wong ngomong ting keban. Dadi selametan 7 bulan niku jenenge selametan jungkiran. Jungkire bayi men selamat gawe selametan mitoni. Wis jungkire bayi rong bulan 10 dina jabang bayi sirah wis mapan dangkul. Drangkul bang ngendi ngingsor buri kemranyas arep babaran. Iya dukun bayine teka lawang dilengani mendunyu teklengani mbah laya keke baskom dilumana kabeh iki teklumana mbah lahir burung mbok ngono katrokan diudari. Wong kuna bodoh tapi mituhu gelem ngudari katrok. Jabang bayi lahir. Heeh. Al-waladu yuladu 'alal fitrah, bayi lahir dalam keadaan suci urung dedosa. Mulane nek wong ra dedosa nyenengi. Diemban nguyuh biyen nurungan apa pas diemban nguyuh tetep ora sing diuyuhi ora kesuh tetep ngalem. Alhamdulillah ngirim tegean. Beda rika ngemban ramane nguyuh yakin jempling. Ih panas eh. Bayi suci rungana untune guyu luwes. Beda kakek-kakek dosane akeh untune ompong guyu pitik jelunga. Saking waskitone bayi jere meru belis nangis terus urung metu luwe biyunge ngomong bapake metu pak bayi kawit maghrib nangis terus nang jaba ana setan rika metu budek diubengi umay sing lanang metu budek model-model ngubengi umah pitik pada terek kabeh ibu neke keliwat ni ngomong kon metu wudu malah udah wis miki anak judule enak metune dadine anak anak niku kena disingkat akan nikmat apabila kontrol apa akan nikmat apabila kontrol kontrole anak nyong jenan kabeh nek wong tua kani gatekaken kontrole anak niki mangke nek ngantek ora dikontrol bahaya nih dadine ora dadi anak dadine anak nek isora kena date si anak ke anuk nukari ramane sekecap anaknya sekecap tapi nyengiti kayak ngana wisore pada jamang rika borong ngomong nek ora kena data si anek ke anik anuk apa anek anuk anik nik sanang akhirat
gara-gara wong tuane ngibadahe bagus karo anak ora kontrol, niki anake ora dadi bocah soleh, meng neraka ora gelem, nek ora bareng karo wong tuane, akhire anak niksa maring wong tan kocapa wong tua kontrol maring anak dadi bocah ngalim soleh, anake meng suarga ora gelem nek ora bareng karo wong tuane. Harapan nyonjeran kabeh pada dadi wong tuan duwe anak, moga-moga sing soleh-soleh. Ah, amin Allahumma. Kepri si carane dicentoni kaya babon pitik wadon. Angger wis dikawini setengah bulan terus ngoleh papan jeruk empuk petarangan jekem ngeden. Metune apa? Ndok bunter dideleng ora pada deneng bunter-bunter babone tulung-tulung ora cocok ora cocok wong metune bunter dipuasani diangremi ora mangan ra ngombe ora turu ngantek selikur dina netes datatasane pada babon yang deleng anaknya pada langsung syukuran guyung-guyung cocok angger anak kepengen soleh sing dadi wong tua yen donga rembangi melek bengi aja kalah karo pitik lerumangsane menungsa karo pitik awas menungsa awas pitik nek caranyung ya awas pitik lah pitik matane nang samping panang ngarep samping tapi kan baru ngarep lah menungsa meripate nang ngarep belek be kepenyak lah abis jagone juga guga kon tahajud dongakakan karo anak jagone jam siji bengi kluruk Al-Qurullah edi ngokaro gusi urung tangi tengah teluk kluruk maning Al-Qurullah pitik kata ya kluruk ana sing tahajud malah ana sing mukur metu nguyui gedebog tahajud kuwi lemaran-lemaran widadari semake akeh tahajude akeh widadarine ke wong lanang sing duwe widodari wong wadon ora duwe widodari duwene widodoro syarat wong wadon padha bekti karo sing lanang ahli swarga ahli ibadah munggah swarga wajahe ganteng bagus rika wong wadon padha kepen ketemu karo sing lanang nang swarga apa ora manut karo wong meni-meni manut karo wong aja padha sembrana karo wong sing padha bekti karo wong manut ya iya enek kiai sing perintah ya mangkluk-mangkluk sing perintah sing lanang ya disantlap perintah-perintah kaya kiai wong lanang gede dhuwur kumise selengan disantlap sing wadon kumise alum madang yang ngono ra madang yang ngono para jangan kakung ngeplok bae telung pluk kan getak maning neting bocah rungengan wong wadon ngergalak biasane sing lanang gering oh sing pada bekti karo wong sing pada manut karo wong aja pada sembrana karo wong sing dadi wong lanang ya sing eman karo wong wong wadon gak weane akeh ora keton ya ora sing tangi disit biasane wong mesusi beras ya wong masak-masak ya wong lambeni anak ya wong nyapu jogan ya wong ngedusi anak ya wong nurukna anak ya bong nurukna bapak ya bong wis gaweane pirang-pirang esi digugah karo jago tengah papat kon tahajud ndongakaken karo anak Al-Qurullah sing tangi kaki-kaki sarunge nglinting pesing adan Allah Akbar jama ngomong rola silang 10 moga-moga sabi sehingga jidat diake sing berjamaah dongakna anak moga-moga soleh Allahumma wis wanti wulang yang sudar ming termo tomo temen-temen nonong manum somong kau sembang
wanti-wanti budang yang sudarmi sudarmi kebong tua dharma bocah tomo men dadi bocah ingkang utomo wis lain diadani dikomati diweruhaken hakikat sesembahan mengendi maring yang monggo agung ingkang agung asitu mati dadi ling serat sinetro ditya manis nojo menungsa dingertekaken maring hakikat yang asih dumadi sing asale menungsa maune banyu bisa dadi wong sebab kekuasaane Gusti 15 ingkang candrama sase sura taun dal sang kaleng warsi dewa terus munang putra wis lahir kari diwulang berarti wong tuwa duwe kewajiban karo anak siji diwai jeneng sing bagus wa ayuh sina ismahu aja kru karo sebab jeneng sing bagus niki dadi donga aja kru ngedrokaken dina karo rangkep lahirnya Selasa rangkep pepon sapon lahir maning bocah lanang setupaing tuing nggih ya gawe jeneng ya sing apik sing bermakna sebab kowe dadi donga sing nomor loro wong duwe anak ora sapa bae nyong jenan kabeh diwulang adep diwulang sopan santun sing mulan disi dewek ibu al ummadrasatul ula ibu adalah madrasah yang pertama dan ibu adalah madrasah yang perdana sadurunge anak mau masuk TK karo PAUD sing mulang disi ibu bune omong sa omong lan laku salaku anak arep ditiru karo anak mudane wong wadon diaturaken kaya kiye empluk wadah uyah peteng jembluk wadah bocah angger wadahe bagus salehah anake ya ora doh arep saleh salehah wong tuane ora genang ora adoh tapi jene wong akeh diomong yen asing baweli deneng kae pak bapake kiai ibune nyai deneng anake ra genah kae ora merambat menglanjaran merambat mengwiterung nggih mun ya terus miki siji dibulang adab apa nomor loro dibulang sopan santun sopan santunipun tiyang Jawi awitipun ngagem basa nek piyantun Jawi pun boten saged basa sansaya dangu tata kramane ical iki napa nggih bu kepengin dibasani anak kepengin dibasani anak rika basa karo bapak pak pak rika wis tau dibasani ibune ngomongi bengejel lah basa-basan kok padu malah angel jereng kok padu angel jalan jenengan anak-anak basa karo bapak orang aduh anak ya basa yang sebu pak ya menikah sampun semadio ya hajeng dakar seniki nopo mangke pak kok hajeng kulo jerekaken nopo mboten pematang burung jereng anu bapak badhe ngunjuk napa? Apa baik? Komplit. Apa? Wonten teh kopi susu. Ngesuk ngopi ngawan ngeteh kombeng dia kari. Ngesuk pas telas sing ngomong ngasae. Nun sewu bapak. Ya. Dinten wingi komplit. Dina kiye? Namung pas-pasan. Apa? Jangan setunggal lebit mawon garingan. Apa kue? Eso melinjolan uceng. Mangga. Wong wadon gelem basa biasane nyekel duit manten akeh ana tamu. Tamune lunga, duwite enteng, kondangane kaya pantek terbang sing lanang digetrak. Dina iki ana kondangan, wingi ana kondangan, kondangan terus. Duit, duit. Noh, duit baru kondangan. Seni ya kurang, wong taun buri mantu ketitipan. Ya maning. Seni le mandan. Langka ya, wong wadon diwe duit matur nuwun langka banget ya. Pak Rika ngantek bojoan lawean tau nawe duit mong sing wadon wis tau di matur nuwuni. Langka ya,
apa mani ngomongnya lu bos matur nuwun pak, matur nuwun banget nyong butuhnya dicukupi, matur nuwun banget mengkembangi nyong siap. Iti budang adab, iti budang sopan santun di ngertekaken tata krama. Ngantek tata kramane wong kondangan ben ngantek diatur nang adab. Contoh kondangan niku ada besijin nekani undangan pingpindo sing digawa dinyati sedekah dasare silaturahim niate gawe bungah karo sing duwe hajat nek ana bal nek wis cukup baline aja dimaca lewong kondangan ra cocok ya cocoke yang ngono nojo genabong pirang-pirang yangel ora cocok dimaca kabeh yakin iwake cilik banget. Uling ngirisi jenang tipis. Yakin masa alon yang kondangan saka tebu di sarimi loro. Aja betinggo sopan santun cici loro. Bu bu wong nek randhe sopan santun kadang-kadang karo sinang kandang esian regane sinang kandang nyong duwe loro rikamindi nyong duwe ni gering ibadah ora nyolongan karo nyong duwe wedhus gering tek wekaken mengrika milih kapane. Milih dus maning-maning kadang-kadang nek wong ra ndek sopan santun bisa diarani udu wong diarani udu contoh anak kaki-kaki, arep sholat jamaah, rekasa, tekenan, anak bocah enom, rambit tepilokan, katoknya bedah, nunggang motor, nang sandinge kakinya digas, bing, kakinya jimprak kepengkok, kaeh janen doge siapa min? Diarani apa? Ndog, lamun gelem, net. Sudah habis toh wong urip nang di papan sing duwe sopan santun siji loro sing nomor telu diwulang Quran sing wajib mulang Quran niku uduwo udu kiyaine asline sing wajib mulang Quran wong tuane Kanjeng Nabi dipun suwun pirsa karo sahabat ya Rasulullah ma ajruman adlama waladagul Qur'an ya Rasul nun pirson jeng Nabi tiang sepah ingkang mucal Al-Qur'an dateng putronipun meniku ganjaranipun nopo ya Rasul Kanjeng Nabi jawab baka annama hajja asrota ala fi hajatin ganjarane wong tua sing mulang Qur'an maring anake derajate pada karung ibadah haji ping 10.000 haji Bira 10.000 wis mangkat haji ping bira. Wong mulang Quran maring anake nilene padha karo derajate haji ping 10.000. Nyong tek-tekon karo Rika. Rika duwe anak nyonjane kabeh diwulang dhewek apa ora? Kebanyakan mboten. Tapi jenengan kepengin 10.000 haji kan? Ya anak omongnya wong kowe asline hak wajibane wong tuwa berhubung wong tuwa rokok berlan ora bisa anak pasrae matur karo kiyaine. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Sepindah silaturahim. Ya. Haping kali ipun wong wingi ensing wis pengajian kelengi kerasa. Rasa kepriye? Wong kula gadah anak menung boten saged mulang. Kula nggih pasrah kali panjenengan. Bapake mengendi? Sengarit dereng bangsul. Tak enggak apa-apa. Wong cara Pak Kiai kon dengeran kula nggih anu beto gedang. Tak kene putih-putih e amplop. Kandu bos jare Bu Lurah ngelambeni karo sing mulang jadi sarungi jadi kelambeni jare Bu Lurah iki ngendika setelah sarunge kiyaine karo pulsa kan larang iya ya nu bener bae wis jroning Quran nggone rasa yakti nang
ning topi ning kang ngoningok kejebelawan tuduwe. Jerone Quran wonten sak lebetipun Quran bacaan termulia, bacaan sing paling mulia nang aring alam dunia kuwi wacan Quran. Quran diwaca wengi ya luwes, diwaca awan ya pantas, diwaca nang gone wong kesripan, diwaca kuno Quran ya pantas luwes. Nggih napa nggih? Nora kena dena boring satemah nora pinanggi munda ketelanjuan temah sasar sosur. Maca Quran kuwi gede ganjarane, syarat netepi mari nganane ngilmu tajwid. Sebab Quran kuwi mau bahasa Arab, nek ngantek salah sahuruf maknane juga melu salah. Contohnya para adim, para ulama yang saya hormati, nek cara Arab sing bener udu alim, sing bener alim pakai ain, alim ulama. Nek alim lara, ulama weteng, jadi sing dihormati wong lara